channel Gunung Kawi. Ojo adoh-adoh yo mak. Ora nduk tak anteni ana daleme Abah Tisna utawa bapa kami tuwa sugeng. Ya. Untuk nitanya ke sini. Ayo. Ayo, ini rata ini. Lo cukup. Aku ro goyang mape kok ditutupi rata ini. Nyejak ini. Cukup. Ya ya. Wong isih sore kok. Aku lo demen nang pamerno goyangmu sing apik kaya mak. Nek nang ngurine wingi ora ketok. Ketun aku. Intro Mas. Intro Mas, intro Mas. Golek gede numpak jaran bokong gede marai tukaran. Wah betarepan sing lanang iki. Wah winganan kepelaki ya. Sinten? Perkara ya kuwi. Ayo ditata sing apik nganggo pepilik ben padha eling. Lah iki dipirsani para sesepuh suku para pemuda.
iki mau apa mak pepeling nduk werdine ben padha eling krana eling iku sikep kang utama tumraping urip wong iki nek gondelang eling slamet nduk. Oh ngono ya mak. Lah mula ing kono dikandhake as-sholatu madudin faman aqamaha faqat aqamadin faman hadamaha faqat hadamadin sing sak temene kuwi salat iki cagake agama. Oh ngono. Tegese salat ngrasa ilat lah mula dikandhake siratal mustaqim cilike sak rambut kapara 7 wate kaya baja mapane ana ilap. Oh ngono lah mula sing ajek salat wah ya ugi kula aturaken panjenenganipun Bapak pangarsa desa wah ya mligine panjenenganipun Bapak Edi Suciptono wah ya iki mbiyen ya kanca sak kantor nang Sumber Pucung Polsek Sumber Pucung wah ya kanca sak kantor karo aku ya panjenengane Wakapolsek aku Wakaploksek panjenengane Wakapolsek aku Wakaploksek wah ya karep dikaplok lek melanggar aturan lalu lintas karena polisi itu adalah sebagai penyelamat bangsa utawa penegak hukum nek manut marang tatarane kepolisian selamat no iya jadi polisi itu adalah mitra tegese penyelamat bangsa lah mula lek ana polisi aku iki jan lahir batin jan iki lho dulurku lanang iki lho bapakku mergo sing ngilikke aku aja nganti ning dalan umpamane ya dompete keri mergo nek nganti ana apa-apa gak nggawa identitas lah mayite iki digawa sanggen-nggen. Oh ya mah heeh iki mau tembang pepiling no perlune ben padha eling eling iku sikep paling utama umraping urip wah bombong rasane ngati tinengganan para pepundhen-pepundhen kang pinangka dados warang kaning pamuji ya sing taruna muda ya ana kalebu karang taruna wah generasi mudanya ya iso ngerteni iki wayang perlu ditonton apa wayang iki krana wayang iki karakter urip nonton wayang iki padha karo nonton kapribadene dhewe nek aku kleru kudu introspeksi sing kaya ngapa nek aku ki galak kaya ngapa nek aku ki sabar kaya ngapa ana ing saklebeting pakliran iku wis ana candrane wah ya nek umpamane Pak Sugeng bicara wayang-wayang apa no Puntadewa kok iso ngarani Puntadewa Nalendra kang kadulungan Ludira Seta Seta ki getih putih no ya piyayine sabar lah yunen-unene ya bah ya ben ora gumun ora heran lah mula to piyayine tenang ya tenang no kena kanggo tuwak ya ya dono driyah ya luwe-luwe panjenenganipun Mbah Tisna iki mang eling-eling awan dalange sik nom sik ora ngerti dhuwit disaur karo Pak Pasrip ya karo Pak Slamet ya dislamet kae di sawer karo Mbah Tresna karo Mbah Won ning jero ya dikekne sindene ora dikekne ayahe malah kekne sindene ya pancen uga ngerti duwe ya mari tembang kepiling perune bon padha eling ayo padha golek ayem ing ati krana ayem iki margane dalan sing penak ya wong iki nek ayem panjang umur bagas waras dilebihno teko sumber sakit mergo pikirane ayem lah mulo ning donya iki rasa wedi-wedi ora usah tegese iki nek ora wani ya rasa wani-wani nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi kabeh iki sarwa pas kabeh iki ana mengsane ya mak lah mula sing baku ayo nyukuri sepira kang diduweki aja kudu sepira sing kae dilumpukke wah ngono ya mak krana iki ya akeh pemudane iki arep nyuwun tembang siji ana pamundutan ya kuwi mau sesidenan loro rengu oh ya
klasik aturke pandemen kabudayan wayang nonton wayang iki padha karo tirakat no iya sedekah bumi meteri desa meteri bumi nyangkut marang geni banyu angin bumi ben nyawiji marang awake dhewe nandur jagung ya ben tukul jagung nandur pari ya ben tukul pari nah kula nyuwun suwantene Bu Suryati ngaturaken sedaning Kang Tasih Pamungon niki lagu 17 tahun ke atas. Oh iya. Luwe becik patenono. Timbang tak pateni. Niku sesideman apa rengu nih? Sesideman. Rengu nih riyen mau. Langsung rengu nggih. Nggih, bawa nggih monggo Tasih jam 09.00. Langsung. Kula niki lek teng mriki wis semangat kula mayang saestu. Dulur kathah kula pun saestu mboten ngilang-ilangaken kula pun diuripi kalian bola-bola tempur ler sekene tak ge nyekolahni anakku tak ge nglemokke bojoku wah pokoke nikmat mufakat tenan ayo wah senior iya niki mengki enten bintang tamu nggih enten bintang tamu seniore Mas Joklitik Joklutuk mung kalah jam terbang kalah rego lek Mas Joklitik Joklutuk 17 juta lek sing niki mangke yang akan hadir pada malam ini cuma 400 ya sopo mah Boy Limbo wah iya lek kadung maca wedok ya lek Bu Suryati ya kalah manis ya Niki sesideman langsung rengu wonten pripun? nggih Boten usah bawa nggih. bawa mun kisah dangu umroh ngatur busu iki mun kalah kesing kalah umur lek swara tetep bening sing aran lagu sesideman iki Kyai Jenggot Putih
iya lah. Gambangane penak sing gambang ki ya Ki Dalang Yat Maji. Wah ya Ki Dalang menane ya ruwat ning area Gunung Kawi. Sing gender ya Dalang Ki Wandi Wibowo, Ki ya Dalang Pangruwatan. Ki Wasih Wibisana Ki ya Dalang Rusuhan. Kabeh dalang. Mas Rapi ya dalang, Pandu ya dalang. Wah, aku lek sing nom-nom do payu kali ngetutne bagiane, Bro. Ayo tarik busul. Besok iki busul. Buyut ini. Sesideman mandhapipun rengu kula aturaken sedayanipun para kadang ingkang wonten terop agung mriki ing damel jampine saya sarwa ngraketaken sederekan kalih Mbah Medi Marta Arsana. Wah ya, tapi aku ki dapuke wis Mbah Medi. Monggo aku mayang nek kene kae umur udakara 30 tumekane semprono seprene wis 30 taun. Dadi udakara yuswane iki wis 25. Tapi umur bisa 25 ning hati masih umur 17 tahun. Wah, jantenan kok. Request lagu. Ya, iki nanjake bintang tamune Boy Lembok sing saka tlatah Blitar. Popo. Iki kalebu seniore Mas Joklitik Joklutuk mung kalah bandrol. Ya. Nek beliaunya kayak 17 juta, ini 400 nemen-nemene sumbangan 150 ya serah popo. Selamat no Mas. Boy boy. Wah dalang ini ada dagelane, peta, ngerokok. Misalnya jalan, tapi setahun pandai bisa. Kalau
Bandel Kunci Mas. Request lagu Biodo Sidoman Bandel Kunci. Napa? Bandel Kunci. Napa, Mbak? Napa, Pak? Bandel Kunci. Napa? Napa, Pak? Iki lho picalane oleh dhuwit iki. Malah dikongkon. Lah siji. Lah aku iki seneng ana bola-bola atine nyawer iki monggo. Heeh. Ati besar nggih monggo wong setahun sepisan. Sing penting guyub rukun. Matanya dijak guyonan ngeten seweneng iki mboten lumrah. Pak Marta. Ayo, aku nek kene iki wis pirang puluh tahun nah. Masih to, Pak? Walah, 30 tahun tak kanane. Lho, lah mantune Pak Tisno, rabine Pak Kami tuwa dalange ya aku. Kapunten. Sunatan ya aku, Pak. ngruwat ya aku. Oi. Lah wong iki si awak-awak iso 30 tahun. Lho, maksudnya hitungane ngono. Oh. Sama iki ora dikenal. Iya. Alhamdulillah dalem niki saged sowan wonten Orane. tempur. Wis aja ngomongne sing kerno-kerno. Mboten. Tau ngrungokke kowe jari iso nirokne omongane kewan. Wah, lah kula saged mawon ngene iki. Umpamane, Napa? umpamane wedhus. Dek. Wedhus lanang apa wedok? Iki beda. Lanang. Wedhuse kok ngono. Beda enggak? Nah, terus suarane jago. Lebrono kayak diwasne. Entek iki wedhuse. Ya apa? Entek. Wedhuse muni Saya kerupuk, toko kerupuk. Entek. Oh, wedhuse beda. entek. Lah kowe duwe kiri iso pinter ae. Lah, lek kirek kula niku senes kula. Dene gembor kan duwe kirek. Sinten? Gembor. Oh, tukang lega. Nggih. Lah, nalika semonten niku kula ajenge ngewehne bayaran campur sariang. Heeh. Kok omahe suwung dibuka ngono kirek enek. Wis gembor ya, Di. Oh, neng omah. Lah nyapa gembor ya ning omah? Oh, turu. Ngerti basa kirek. Iya ya, nek padha kiri. Lah karo sapa turu? Oh, harus sing wedok. Nyapa ya nek turu harus sing wedok? Ngono gembor. Nyapa gembor ya? Kok Olahraga. itu olahraga. Iya iya iya. Itu kirek. Nggih. Terus iso yo kalah golek panganan 150. Wah, dan luar biasa. Nih, niki sedulur-sedulur wonten sumber tempur lor niki ngawontenaken sedekah bumi. Wah, muga-muga sak sampun menteri bumi nika warga sumber tempur lor tansah maripah jinawi murah sandang murah pangan. Amin ya ya. Tebiaken saking sumber sakit celaken bagas kuwarasanipun. Iki mau yo serentak, ora baen-baen iki wayangan dina iki mang 5 gen. Nggih, daerah mriki sak desa niku nggih. Luar Awake biasa. dhewe sik enek sing nunggoni. Ya alhamdulillah, nggih alhamdulillah masih kebagian ngene nonton nggih. Alhamdulillah nggih. Terus niki waranggonane nggih ngasta waranggono cacahe 7. 7. Nggih nyuwun pitulungan ngarsane Gusti. Mugi-mugi pikantuk pituwah saking para pepunden pungkasane sedaya masyarakat menika ayem tentrem. Amin. Mulane nggone Bapak Sinden nggih Pak Marta niku 7. Nyuwun pitulungane Gusti. Kinabulan panuwunipun. Baik, Dalem dia nak request lagu Bandel Kunci. Bandul Kunci. Duet itu karo Mbak Nita. Oh, ngaten nggih. Oh, duet iki yang percaya diri. Ya. Merasapi. Ya. Sing Bandul Kunci. Bandel Kunci. Ya tekan lho. Sakurepe langit sak lumae yumi ngono. Sok lumayan lumir ketok tahune kowe. Lagune sing kae. Sak lumayan Sakurepe langit sak lumae yumi. bumi. Bumi. Lah yo. Yumi niku lanang wedok.
Yumi ya wedok. Lah nggih, bumi niku lanang wedok. Wedok. Ayo padha wedoke angkel-angkelan. Sak urepe Langit sak lumahe Yumi. Sak urepe boi. Iya iya. Ayo ta. Ayo ngatek kan. Namine Ngatek kene lho. Anita Bacan. Ndur apa-apa, pancen iki. Nek ora nduk, aku tak nang Iki dipapake awakmu iki digene-gene kene kongkon nganggoni. Ngatek apa rada rene ben ketok oleh dandan. Ben ketok asune. Iya, dandan sedina ora ketok legi. Pokoke sing ketok awakmu nek boy ora ketok ora apa. Disukle ben ketok asune, Nduk. Piye? Disukle ben ketok asune. Ayo awakmu laku. Lah Oh ya. lampu ora kejas nang pasuryane. Nggih. Mbok lampu padang ya panggah peteng edek lembu. Tuweke diwedhaki ya nduduk. Malah kelawu. Hanya wedake wedak. Diwedhaki burek. Monggo Mas. Bandel kunci Mas.
tesik wong muwon. Nggih. Bandul konci. Lah iki ana request lagu kowe. Nah, iki diarani tembange ya kuwi mau Podang Kuning. Podang Kuning. Biyen iki aku lek ndak maya ngono sing nyaoske iki kurang marem. Rono iki dene nek kene ya ben nembangke ra kurang sak lagu Podang Kuning. Heeh, rasa nganggo bawa. Oh, nyali ngono nganti biyen mong-mong aku. Mayane wong saiki wis sukses men tak jaki ora tau enek wektu. Soale padet jadwale. Padet kok. Mong bengi mau prei. Ayo nduk maya mrene. Bengi tembangmu kena kanggo tombone kang yoga. Ayo ayam. Suwe ra petuk kowe. Ayam maya. Ayam apa maya? Ayam. Lah yo ngono. Mrene. Rada cedak karo pake kene. Jane lek ndak macahe bathuke ombo. Ombo, masih ora mek bathuke kok, bathukane yo gedhe. Kulo tak mriki mawon. Isin. Teko. Gasane ketok. Kulo sering raup lho, Pak. Wis engko tak isungke aja kuwatir. Engko tak raupe. Wis bayar kabeh kali. Salahku njaluk mau pira ngomong Pak. Pak, kulo tak ijen gincuan riyen nggih. Walah ora usah. Ketok polose ngono asline maya. Kuwi pijan lutat darah tukur lor. Niki kula disiki kula jog ora maune iso matur-matur murunaken. Ora ya. Nggih ngapunten. Rada maju nduk. Ora sampe diwediang. Aku wis jinak lho. Aja cedek boy. Iya. Aja nyekel boy budi kenan. Oh nggih. Wis tak toko rawat wong Jawa. Nggih katuraken senten. Kok sonten. Sore. Lah prasaku ki sik sore lho. Nggih. Sering enjing. Ya enjing. Motorene nang wae kene. Pun mriku kula isin. Kembang rawi. Apa? Podang Kuning. Podang Kuning ya. Sing diarani sing kono kae. Selet ireng ngono kae ya. Kok jelas nek ngomong. Kuwi ngenane mergo kenek kasut ora ngomonge celeret ireng ngomong. Ngomong ke silet ireng. Ngawur ya. Semut ireng silet ireng. Heeh, celeret ireng sing bener lho. Lah nggih. Lek silet ireng kan silet boy. Tungtungane bae. Ya. Tungtung. Maya campur iki gratis iki, dibayar. Najan wujud temon paksi. Cengenge boy. Burke didik. No. Agawe taline pronto. Tembang iki tembung, isine benerke kang luput ngelingke wong kang lali. Tembang iki tembung. Alus manis merak ati. Yang ngadeko. Mari gandrungen boy, ya. Kok ning gandrung boy iku wis ora menguwatirkan. Wis suwengan kula lono. Kowe mau budal apa gak dincuan? Mboten. Ora. Lampun cantik selek ngeten. Ya cantik cuma aku kuwatir mang bengesmu abang nalika budal. Mulih kok entek. Dan tuh barang. Wah iki ora Kok mesti sih, Pak? Wis tak umumke. Alus manis merak ati. Balekna to Ji. Sebadane neh katunggalan. Wis suwengan kula lono goleki si Podang jenar. Tama-tama Ibu bunga ing Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi
Ayo Nduk. Tarik napas plodok detik iki. Ora kres Dodone dibuka. Kaosé dicepok. Sayang. Nduk salam karo ayahe Pak Sukir ya. Nggih, siap Pak. Siap Pak ya. Suara sehat. Kan gawangan kaya sing karo bola. Kuwi bola foto
nek kene. Ya itu, matur suwun. Ya, Matur suwun. request lagu saka ketua panitia panjenenganipun Bapak Sukir. Nyuwunipun Dandut Keramat. Wah ya, Keramat iki ya kaya apa lagune iki tembang lawas ya. Iya, lawas. Keramat. Keramat. Musisine ditata kanggo kunci apa monggo. Geripe base ya ditata organe. Aku tak nanjake sing pinggir tebok Keramat. Sindene ditata. Ditata. Ayo Mas intro. Keramat minangkani pangundutanipun Bapak Ketua Panitia Bapak Sukir. Pendem lagu Dandut Keramat ya tembang iki tembung lagu lawas pol ya Mas. Dandut iki ya dibuka tenan jero ana apane dirasake. Ini panggilan lagune Muhammad. Heeh, juli ya dibuka tenan. Lagune Muhammad apa dirasake. Rock ya ngono lagu rock. Rock iki dibuka tenan jero ana apane. Rungokno iki lho Pak Boy. Rock iki dibuka isine apa dirasa. Roh isine. Apa? Isine jero rock. Enak isine. Apa? Tapo. Oh, salah. Nggih Sugeng Dalu Mas Wahyu. Nggih, Mas Wahyu yo. Mas Wahyu yo ono iki. pinarak mriki Mas. Monggo. Pundi piyayine? Iki lho, Mas anake jarene Mas, iki Mas. Jero minum jero. Mas Ayu. Mas Ayu kene, kate ono Pak iki. Kene dijejek dulu. Anake tak wonge. Anak buahnya akeh. Nggih niku wong sing keluarane Mas Wahyu, Mas Bagas ya. sing karo bola iki Kabeh Bayu Akamdu. Alhamdulillah. Wes larisnya bener kakak. Wah, Mas Wahyu iki larisnya luar biasa. Saya pokoke kula kayak gitu Ono Jakarta, Sumatera, Kalimantan. Wah, nggih. Niki bulan depan ke Riau. Iya. Wahyu. Yang Riau. Nyapa Mas? Resipone dalang ki lek sing enom ki wah sik tantangan. Nggih. Kok ayu titik rabi telu. Biasa. Tapi Wahyu mek siji lho. Segero ya Mas. Seneng aku lihat nenggalan Nggih. ini seneng Mas Wahyu lagune apik wayangane ya. Muhammad. Lek Mas Wahyu ki ya bandro paling gak 30. Nah, nggih. Lek Marta iki 20 17 barang dinyanyi. Lo 7,5. Ya. Nggih Oh, iya, nggih, Mas, sing nggih. penting cukup. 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 Sing penting dalang karo dalang iki kudu apik. Nggih. Nek mbiyen supir mung suwe supir, dalang mung suwe dalang. Lek saiki mboten. Ora cukup guys. Semua dalang itu adalah ada pembinaan saudara. Lek dalang, elek karo dalang ora payu, jelas ora payu. Aku wis tahu ngomong karo Mas Wahyu, suatu saat sampean berkembang. Nggih. Tapi kudu ngene. Nek sampe takoni nek ora Nggih, percaya kula. Mari wawasan kali kula nggih ngoten. Ya, lah kabare ki mau anyang lho, kok stek kene. Sinten? Mas Wahyu. Nggih, sampun rampung ya Mas. Benjing. Wah, enak sing dalange mung sak. Oh enak Mas sampean pun rampung Mas. Benjing kali kula. Kene kali nyawutan Mas. Iki benjing kali kula Wahyu. Ya. Heh? Nyandi. Wayangan. Oh. Nggih monggo mawon langsung diangkat. Mas lagune mau Masa kepanitiaan Iya. sedekah bumi ya pingo damel jampinipun saya ana kudangane ana dewa ngengkleng jagat nyangking Bogor kencanane isine donga tetulak isi sandang kelawan tangan kang kawenangake nampa piyayi kang sabar betah melek nonton wayang nganti paripurna lah rezekine aku yakin ya angger gelem melekan ing tataran sedekah bumi rezekine bakal nyepak ya budidaya ukur-ukur barokahe wah ngono isih ana ngadicara tetembangan aku kepingin suwantene ya kowe mau anak
anakku lanang ya kuwi mau Mas Wahyu. Ora ketang sak tembang kene nembang karo pake Rasul Pak. Anake nangis. Walah tenjo adek berarti ya. Boke mboten melok. Tak kon nembang. Engko ruket sore mau wah. Mulai teko pancen disejod dalu niku mau. Masalahe kaya mau ning kidul mung campur. Nggih. Awan wayang. Sing Lek mantap iki campur sari yo wayang wis sak blegere. Jawaman sembarang komplit. Tutuke kutha Ngawi ya aturke sing muda-muda ya termasuk ya adik-adik kae sing sik dita wigati sik betah melek wah tenan ampuh ngger nek pancen sampean iso betah melek wah ya pemana ing tantaran sedekah bumi agama wis dawuhke sedekah kulu balak kuda sedekah niki nek dileki kena kanggo nulak balak kapara sore mau dane janda umum. Iki cara awake dhewe iso ngerteni iso ngintirke Sukerta, ngintirke barang sing samar-sangar kang ana area tempur lor kene. Ilang balak Sukertane mangke ora Harjamulya, sedaring para warga tempur lor migine Pak Kami tuwa, perangkate RT RW masyarakat Duda Rondo Enom Muda kabeh pinaringana bagas laras. Amin Allahumma amin. Ayo kelinci ucul lho. Mubane. Mana kae ya. Napa Pak? Kuda batu mangkon iki nggih. Dirantos nggih. Heeh. Dhisik ya dhisik. Heeh, ya. Syukur nek diserat ke ngandhap paringaken. Lah kula saged mboten lali. Nek lali gelo kula ki ya. Ya. Kelinci ucul. Kaya ngapa tembang tembung isine lagu ki kaya ngapa? Wayang ki nek dirasake kaya ngapa? Kabeh kudu sarwa dirasake, nek ora ngrasake ya ora penak. Lek ora rasane ya ora penak. Mula diwajibke ngrasake ya. Ki mau ngombe setengah gelas kang iku lek kratideng. Tak pikir lek kratideng tibane kok kaya badhek, tibane pancen badhek. Lah kratideng kula ten sisi niki. Ya ampun, ya ampun dadi karo judo sawung. Lah ulane kok rasane enak kaya badhek kan ya ngono. Tibane pancen badhek sing tak ombe, tek wisan. Heeh. Ditaya. Sisi no. Heeh, mesti dari alkohol campur badhek tansah sereng. Pancen ya ngriptane ya karo badhek kok. Kersane semangat Mbak Libu. Iya, tambah semangat Nduk, masih wis dibayar kabeh ya semangat. Nek wis dibayar kabeh kuwi semangat tandane berkah barokah. Amin. Berkah sing diparingi barokah sing maringi. Iya. Kelinci ucul yang percaya diri Nduk nek ayo mangan nek umlecur ya. Sing apik. Nah, tak kulitamu ngene Nduk, jan iki sing darani ayu tanpa cocok iki ya kaya kuwi. Mau sing mbakmu apa mbokmu? Ibu Mbak. Ya bisa wis luwes. Ruso lek lunga. Enak nek kene iki tenang. Ora gaen-gaen. Dirokna kene jam saya nomor 1 kan. Wah tenang. Heeh. Wis pokoke sarwa penak, papane yo penak, jedinge mukah. Mangane nyepak. Wah tenang.
Lah napa to? Napa, Pak? Lah iki arep besar iki. Wah ya. Nggih, Kuda Batu nggih. Lagune Treli Ucul Pak niki. pangundhut saking dulur lanang nyuwunipun Samirah mudune 88. Leres nggih Gus? Samirah 88. Lah panjenengane badhe joget. Heeh. Jangan milih sing pundi niki dagangan kabeh. Iki ana duwite 100 lho Rek. Iki cara tandur petang dina. Ayo Nduk, sapa iki? Sapa? Di situ iki. Olah karo sapa? Sing kae lore jenengan. Hah? Aku sindane soalnya ora tau kok sing lho iki jawar iki. Heeh. Ayo. Tembangno ben dadekke ayeme ati wong ayem iku amanah. Ya. Amanah. Enggak iki 100 iki ya. Gampang kok tukoke apa kok didung kabeh. Ojo kuwatir, Samirah. Wendange ganti sing enom. Jane sing tuwek ya penak, tapi ya tenagane meneh digaene nang Blerintek. Ya sego sampeyan pilih ndi kabeh dagangan. Milih sing ndi? Apa sing bangkane dawa, bangkane ndek? Hah? Njaluk titik. Ya ojo ndek kene njaluk. Yo saiki ta, kapan-kapan nang nggen aku kono lah. Ya.
Wis pokoke nek kan aku. Ayo joget ben do umure. Lha wong kok lali karo jenenge dhewe, mong tak takoni, sampean kan cak bugilan. Iya, alah iki kenane mule yo enteng-entengan karo aku ngono. Iya, Oh iya, iki jane Cak Sula. Iya. Kono wis sing apik. Aku lek gojek ngene. Nek iki sareng solusi perawan sing
kanthi sae winangkani pamudhanipun Bapak Tukirin. Pak Tukirin. Oh iya, Pak Wisno. Salangipun minangkani pamudhanipun Bapak Misnan Bagong. Iki kalbu Bapak Limas iki ya. Pak Misnan Bagong iki termasuk penegak hukum. Wah iya. Limas iki ibadah ya. Nyuwunipun Rondo Kempling kali Gerajakan Banyuwangi. Bapak Misnan monggo mriki jogetan sareng Bapak Misnan monggo mriki jogetan sareng monggo Pak Misman. Pak Misman Bagong. Serempekno Mas. Blung-blung. Biaya luhur budi berbowo. Bobo. Badhe nikah wonten sini Pak Gendara. Panjenenganipun Pak Misman Bagong. Nuwun lagu Rondo Kempling kaliyan Gerajakan Banyuwangi. Salam rahayu. Sampun tempelane sampun ten mriki ya. Pelan-pelan mawon. Pun jenengan sakniki nembang kali joget monggo. Niki tulisannya ten mriki Rondo Kempling kali Gerajakan Banyuwangi. Duet kali sinten? Oh sak kersa. Aduh, Pak Isban iki. Wah iki ono nang iki. Ayo Mas, ki Mas, kali didik Mas. Mas Boy. Cekak kanto. Kumbang soal wis ya. Napa? Gendingin apa? Gerojokan. Rondo Kempling. Ayo, Win ngateken, ngateko. Penak-penane kene iki aman, iso aja kuwatir wong centing murah kaya ngono. Nebak Pak, go. Sun nggih Mas. Nggih. Sun. Berarti ditani. Ayo nduk ngatekan lho, Win. Tak golekne sing rada ceking. Agak ya. Enteng iki. Di rumah nih enteng, birokne enteng. Ndak undi, ndak ayu, badhe tindak undi. Wis penak wis jam 1 wayangan wis rampung.
kanca rencang ingkang tesih badhe pinggah monggo. Boy, dalem Pak. salamu kleru. Kowe mau ngomong apa? Awan-awan lunga blonjo. Awan lunga blonjo ning pasar Paing. Terus mari ngono. Perawan rondo Kanggo ora patek penting. Goblok aki umur kuwi rendah. Maksude Kudune awan-awan lunga blonjo ning Surabaya. aduh men Prawan rondo kanggone martak nek pancen beda. oh Nek prawan lak ya rada lara. Nek rondo rasane pancen lega. Srandal japit dinane kecegur segara. terus Barang sing kecepit pancen rasane eco tunggal ya. dan isa Ora perlu takokno karo Pak Narto. Ah, nggih, matur gunung Matur kangge suwun. tanpa pepimbang. Terus pundi? Tasih wonten apa dereng? Napa tasih lanjut? Monggo. Kersane sambung ke Kabangan kali Marta. Ya. Kula niki nek wayange daerah mriki pun mboten gumun, ajeng nekaken dalang pinten mawon saged. Nek kali Marta niki kira-kira silaturahim utawa sambung raket ke Kadangan utawi temu kandang iling-iling kula niki watang sal kula ing Tempur Ler niki 30 taun emut kula niku mayang ten wilayah Tempur niki. Nek badhe ngersakaken tembangan monggo request lagu dipun serat kaparingaken dhateng kula kersane mboten ketilapan. Monggo tembang napa Gus? Nek sampun kula ndang-odo terus ring gitar, ngoten. Sampun apa derek? Tutup belajakan nggih, matur belajakan melekan dia. Garisane pikantuk berkahi Gusti, soalnya wong melek niku tawel umur. Nah, sedherek jumeneng pinangka tembang pungkasan Gerajakan Banyumanen. Nek sing mau sing grojok banyune, saiki sing grojok rezekine amin Allahumma. Amin. Ya, ateka Nduk. Kabeh ngadeg. Wah iya. Siji kok isang punjul ya. Ya. Sing sigrak Mas. Nah. Musisi umpamane mari grojokan iki wangsul mboten napa-napa. Dadi cek ora nemen-nemen sesuk iki ora kakean jatah ya. Bayarane menisan ben cek mlumpuk ping 17 ya. Lek urung mlumpuk aja dijauh ya. Ya. Ayo Mas. Jajal tanpa diinstrumeni ngadeka. Ji lu gendang ngadeg lo gendang tandang sama pilih ngadeg apa pilih duduk sama ngadeg suara mak saya gendang ngadeg gendang tandang ayo sing apik ditata seweke cek arep pati ndelok itu dipres nih.
ngapura yen to sak temene menungso ki gudange luput gudange lali ning ora dikeparngake ngluput lan lali ya mak mbok menawa kanthi srana wayangan iki bisa dadi srana ayem-ayem tentrem jinjem sing padha tani ya mung kula tetanene sing padha nyambut gawe ya tansah barokah rezekine kabeh pinaringa bagas waras lujeng slamet rezeki turah blawah ya mbok menawa taun ngarep nek rezekine akeh tetep sakralan umpama blenger karo bapake anake tak jamin no ya Panju ki cara ndalang bengi bapake iki wis kalah tak kandhani ya heeh deinginane aku ya makili ana ing rawa trate wah ya apik wayangane nek dalu nggih dawa sami-sami nggih Gus diraketaken kekadangan tintingane nembah wandi dilungkas goro-goro mereh mangsit marining kalpu Udine den kadani lunga ning tias boyata jatuh kramane hanggung rembuyung arwin rinawan koro daru karandang kundang kedondong dendeng sesanding dungan gede bengok-bengok manguk-manguk rum-rum pintarung kauduran segoro madu maning juga kota biji rawipun paman patih hari saguni paman patih hari saguni kawula nuwun inggih nggih biji dhateng pesowananipun bapa ing kepatosan marmane pakenira manira biji marak mangayuda katon nampa ganjaran saka manira apa to papan warnane ganjaran apa sabuk cindhih kang dobete keris kang madyara pamori dodol kang lembarah koncare gedhe pakenira paman marira pirsani malangen langun dawa wanira umpamake adoh lintang luku sinawating balang kayu cepak cepeti pangekenane paman lamun jeneng cira bakal nyadong ganjaran saka manira
Kaula nuwun inggih nggih. Panapati namung ngaturaken sanggraing angin-angin sagluguting kolang kalih. Marmo sinigar winarasa sengoti lemu boten supena lenggaoten darbi musik bile kadakwa Panapati menika badhe anyadang ganjaran saking Paduwendra. Awit menapa to nggih sampun kathah ganjaran ingkang kula tampi pindha nampiling tirta ingkang mijil saking Marmada. Bebasan tebah sepul binuntel ing ron klapa. Nggih, namung Panapati ngaturaken sagunging samudra pangaksama. Mbok menawi Panapati menika angin ndit luput. Alit sakit agengipun dumugi pejah prasasat sarah pungging laut kula mungging rampadan hanamung cumadon pidana menapa ingkang badhe kapidananaken dhateng kula pun patih Harya Sangguni kawula nuwun ana binicara sagala-galake macan ora bakal kalu muntal gogore dhewe. Apa maneh tumrape manira menyang pakenaka sehake ambek tali marmaning karadon awit paman patih kang bisa miyak rerungkut ngejun gumbul ruwet kang sinandhang ana negara Astina paman patih Harya Sangguni sakalangkung bungah rosing Panapati dini napa atura panjenengan tesih kinajek dhateng sesamining adase anamung sowan kula marak ngersa Paduwendra namung daya-daya nyuwun katerangan menggah napa pahaman dinten samangke nggih kawula nuwun Paman Patih Harya Sangguni yen mekaten panjenengan caketaken pinarak lenggah kula badhe wawancana kaliyan panjenengan Priyapati nuwun inggih sendi wajah sang kapirang nangkul kinembet bedoh renamning tawana ya kitu kang walang adi ya kitu kang nesing tias kula caketaken pinarak lenggah wigatine paman dinten samangke paman badhe kula ajak nderek menggalih kawontenanipun negari Astina paman Patih Harya Sangguni kawula nuwun inggih wonten magepokan menapa ingkang badhe panjenengan aturaken mungguing negari Astina nggih namung cumadung gawuh kula menika aja menalindra wonten negari Astina raos kasembatan gegayuhan kula yen saged ngurung Reksi Sukma Klembara ngurung peparak begawan Reksi Sukma Klembara kranten wonten menapa nggih anak Prabu panjenengan badhe ngurung Reksi Sukma Klembara Reksi Sukma Klembara kang badhe tuduhaken sampurnane pati ingkang badhe tuduhaken urip sejatine urip lungguhing gesang
ingkang sejati paman bijak nopo negari Astina saged cumondoan sang Resi Sukmong Lembur nunggih yen makaten negari Astina wonten pujangga nyuwun katerangan kemawon kalian Kakang Urbaya ing Sukalima mbok menawi Kakang Urbaya Sukalima mengke saged asung kali damar hanjep ing negari Astina ingkang minangkani anak Prabu Duryudana ingkang gayuh kemurunan inggih menika peparat Begawan Resi Sukmong Lembur panjenengan dangu nggih Eyang Panembahan Bapa Pandhita Durna Bapa Pandhita Durna Bapa Durna waduh jam 1 wis do turu iki lek ora didulek ngene amit nggih Gus kula ngungkuraken jenengan kula tak mungukaken Eyang Panembahan Kakang Gondel Kakang Durna wah iki lek ora diutik HP ini ora tangi Kakang Guswal kok lerekane mbledeh ora ketok jalaran turu Yalah kok ngomplek Kakang Gondel soal lerekane buka ngene tak nyonyoke utis ya monggo sumawi kula dherekaken monggo sumawi kula dherekaken sumawi kula dherekaken wis kisih takose kowe iki lho durung apa-apa kok sumawi kula dherekaken lungguh sing penak krungu piye ha ayo budal saiki oh kuping sisian sisih kiwa lah sisih tengen lah ya kuping sisian rungokke didangeng karo Anggara Prabu rungokke Bapa Pandhita Durna nggih panjenengan pujanggane negari Astina ingkang taken panjenengan tetela ngertosi Resi Sukmong Lembur ingkang dinten samangke ngantrang jagat badhe ngayomi Nalendra sairi Santara mumpung dereng mandhap wonten negara liya panjenengan kedah saged ngedukaken Resi Sukmong Lembur lole serandal capek warnane biru nggih terus piye barang sing kecepet senengamu nih iya pancen iya iki ya ngerti lek ngono ana tunggale apa ana jambu dirobong semut heeh lek kepingin lebu kudu diemut apa wong dondon oh ya wis tak pikir lek apa wonten dawuh menapa nyaketaken dhateng pinaran gayipun Eyang Panembahan nggih kula caketaken pinarak panjenengan kedah saged ngudhunaken utawi mandhapaken Resi Sukmong Lembur yen sampun wonten pamasrih anak Prabu Duryudana anak Prabu Duryudana ingkang sampun maringi kamardikan anggen kula badhe tindak napa kemawon kula kersa nglinang sukma kula nyumangaken sanangke maning jati supados ngupadi wonten pundi dununging Resi Sukmong Lembur yen wis ketemu tak jak mampir ana negara Astina apa ya gek iso bukteknani iki Pendhita Durna seprapat wae sampun tamat maning jati klinang sukma sang Pandhita Durna katrami semedine mring pasesaning jagat raya medal saking sela-selaning ulu sadherekipun ingkang nunggal sapertapan siji panggonan kersa minggah wonten ing kahyangan wonten ing gegana manggi sang Resi Sukmong Lembur boten tiba-tiba sigra temurun sang Resi Sukmong Lembur dhateng negari Astina
Bathara sinubul aku luwih gampang suprandening ora nyono orang lebih. Aku ki saka ing gegana kok mudhun ana wengkon nek ora kleru iki negara resmi. Jalaran ketemu Nalendra mburi kae patih mburining pendhita. Kisana yen dipun keparengaken muninga panjenengan menika sinten? Lajeng menika negara napa tlatah pundi? Kepareng atur Sang Resi. Niki negara Ngastina. Negara Ngastina menika jejulukipun Ratu Prabu Bayudana. Patihipun Patih Cengkuni, aku Cengkuni. Lolel Sengkuni Cengkuni. Lajeng penditanipun lolel Pendhita Durna. Panjenengan menika saking pundi? Walaka mawon kula niki kleyang kabur kanginan bendang kebaratan kadang langit kemulan mega. Mapanipun? Wonten madya gantang. Tegese madya niku suwung gantang niku dhuwur. Mapan kula wonten sak tengah-tengahing gegana. Lumampah kula manut mlakunipun maruta utawa wantering angin. Yen ana angin ing kidul kula dumawah wonten ler, nek wonten angin ing ler kula dumawah ten kidul. Boten ngertos sangkan parang kula niki ing angin ing pundi kula dumawah wonten ning mriki. Yen to tertantu mriki negari Astina pujanggane Pendhita Durna. Lho nggih Pendhita Durna. Lajeng panjenengan menika sinten? Pangapunten kula peparat Begawan Resi Sukma Lembur. Waduh Sang Resi Sukma Lembur. Samunipun panjenengan titi pirsa yen kula niki Resi Sukma Lembur panjenengan kok pinarak wonten ngandhap Gernak Prabu. Nggih kula tertamtu sampun muninga nugraha ingkang sampun ngulandara tumanduk marang titah Madyawada anapun negara ingkang badhe mugi ingkang inggih menika ingkang dipun rawuh Sang Resi Sukma Lembur. Sababipun jenengan ingkang saged medharaken sangkan paraning dumadi kakerjan jati urip sejati-sejatine urip ingkang kados pundi. Kula enggal-enggal panjenengan wedharaken kula daya-daya nyidam silih gabus kambange watu hitam. Nuwun gampil nggih. Perkawis menika kau nggih menika wedhare sangkan paraning dumadi. Menika mawi pitukonipun menapa? Pandhawa kalih Kurawa kudu guyub, Bratayuda kudu boten dumadi. Yen kula sarujuk namung kadang-kadang kula Pandhawa menapa kedah Ngastina wonten negara Ngamarta supados Pandhawa saged kumpul. Mboten sisah dadak jenengan tindak wonten negara Ngamarta. Kula niki nek Begawan Kumbara Resi cekap kula batin saking mriki Pandhawa badhe ngrawuhi menapa ingkang dados angen-angen kula.
sepindho kembang hangan ceping pawang golek ana susu angin ngendi kali kangkung